lah tapi siang hari ini aku arep tepo kecap lho, tepo kecap. Tepo kecap nang daerah desa ki omo enak wis tepo kecap tepo celana. Jadi iki aku arep tepo kecap. Berangkat beli tepo kecap pokoke. Ya. Berangkat selor. Beli tepo kecap, Bos. Tepo kecap lama ya ute-ute nah. Oke, Bos. Yo, mantap. Lo lurus teko. Angko tepor ya? Iya, anu tau. Tepo kecap engko ya tapi sik opo sing ngedol yo. Hah? Sido? Apa? Ujae el. Lah iya kita. Iya. Perlu ambek nang iki. Iya, Blok, iya, Blok. Engko aku tepo engko apa ngedolono sik. Aku tak santai ae. Tapi telu ya. Rame nih. Areng-areng nepo. 20. Jajane Gape kok lah njani ngapa to? Lah 20 iku. Oh. Kok dipotong anu gak apa-apa potong kambing. Ngono kuwi lho. Ora apa-apa dagelan. Potong kabeh ya ora apa-apa to timbangane karo kambil e kok. yes tak gawa. Ya. Gorengane lho iki. Nah, heci. Dino kok. Larane kene iki lah ning daerah kutha ki bakwan, lah ning kene iki heci. Heci ki ote-ote lho. Sambelnya kakek. Mau enak iki. Iki lombok ae. Iya. Iki telu kita margo. Ya sing ngono kita masak. Ngono. Tino itu. Matang lah sapa arep main borong kok, Lur. Dari Mbak Mos ki lho. Oke. Mbak Tino. Lah kok mulai harus apa? Harus apa? Mbak Mos wangi ya anu kok. Wong arep mulai dari margo. Dari Mbak Tino nang GS nanti. Wis taman. Ya panas, Bos, iki, Bos. Taman dadane margo. Hecine sik panas. Terus apa to, Kak? Anakku. Lho, Ya sik. udah mulai salin to, Sik. Udah mulai salin. Udah kok malah. Engko tepo kecap ya. Wong aku nang omah lho ngotok lah iki. Saete kalah imbu tepo kecap beyo wae ngilangi imbu iki. Blenger aku. Ya terus yo porsine sakmono lho. Ya sakmono aku jero saete kakean dingi. Bos, Tin apa tin kurang apa? tepo kecap lur kene. Kenongorjo. Dadine tepo niki enak beda, tepo kecap, tepo pecel, pokoknya komplit. Gorengan-gorengan banyak ada, Bos. Ngono lho. Kayak rujak, lak sing pengen pesen rujak, monggo lah niki rujak. Tepone iki. Iki kecape lah, komplit, Bos. Ngono lho ya. Iki gorengan ya, Bos. Pokoke ngelak wis dadi engko soalnya cek ngedoli rujak, Bos, bakule. Saiki kan tepone aja kakak. Iya, Bro. Dingi lah munjung lah mung imbui. Iya, Bro. Nah iki lho lor tepone kecap lak pengen sing pesan monggo ngene Mbak Dari, Bos. Merapat di desa Ndawan. Kulone noto pro saiki kanan jalan kalau dari arah barat. Nah iki lho. Bulan balik anu di syuting ya tomblo. Ya syuting tar aja wong ayu ya di syuting wong bakule ayu kok. Rek. Pinggo aku malah ngoco embarane ayu pinggo. Lolor ya tepone. Dadi ngene iki perlu kita sepil ri. Yo to. Iki tepone ben ngerti lak tepo kecap. Tapi sayangnya berambang goreng cek kari, Bro. Alah ra apa-apa ra nggih brambang goreng gak apa-apa ri. Iya samene nah. Tambah saiki kae. Yo. Ngono dadi. Soale ciri khasé masane lontong kecap Madiun ki kok enak ri. Iya to. Terkenal enak. Angger empuk ya enak. Apa sih gak enak. Aku gak iso pengen rene terus nyapa ya. Nanti mungkin dia sisiran. Ora duwe jane aku iki tapi kok pengen rene terus Iya.
Patah ngesir Kia ta. Wis. Yo kaget aku ngante. Nah. Iku lho nganunan. Ya jenenge iku lho iris sono. Nganggo cilak wae iki. Iya to, ha iris sono. Ketok. Ya loro to enak. Lah tepo pulo-pulo tepo dilone wong korsine sak trek ya iki ya. Lah, pasti tae diutahne ngono. Gak usah, wis tak njukuk dhewe. Sak munggane wis kok. Gak kangge sayur lah. Ya pangan ini. So leger mantep. Pinara nggih sing mriki pokoke. Lah ora. Kaya tak kira tutup ae. Cok. Wes biasa dan diperak sakmono malah sak onjot ki lho, Lur. Bayo bae. Lur, porsine Mas Tom. Porsine iki ngentek apa ora ki kok. Dire ngono kuwi nek nang omah dire gaduhan mangan. Ning kene panganane saikrak. Ning omah tekeki mbokane gaduhan mangan. Ya mangan tak le mangan. Ki lho. Ya tak ning jaba ae sik. Mangan ya iki lho telepon. Mantap kan ya. Nah, itu. Iya. Enak, Mus. Iya toh. Dingin mbak pangan berapa toh? Kok so mandek ya? Oh, langsung tak piring. Mantap lor. Rey, bajumu tuh Rey. Hah? Iki ya banyu lagi. Oh, enak teman. Alah. Oh, kerenan tepone. Monggo pokoknya sing pinarak sing arep pengen tepo kecap. Terus tepo pecel wis sembarang eneng digorengan. Mantep tenan lur. Adane jalan arahkan apa perang nggih. Ngetani. Rono saetik omahe SKC. Pinggir ratan gitu, kanan jalan kalau dari barat. Pokoknya. Rey, kena kopi cilik enak berari? Kopi cilik. Aduh, dosa ngono. Dingin tutup jam berapa dingin? Yo santai yo, santai jam 4, jam 3 ya jam 3. Santai. Oke, payu separuh rong tak kok. Mas mare galak lho. Kok tak lap ya? Ya kok tak lap ning kene ya. Oleh ora tak lap ning kene. Nyapa ra paketan iki. Lah ya genahe ngono lho. Ya bos. Paketanku jelas gak oleh. Yo, lah nggih paketanmu gak oleh. Gak oleh. Kalau kok teblok to nganemu iki tutup e. Tutup blok. Gila lor.
Dingi kewarakan aku sawo aja lah minggu bae ya. Tapi yo tak dingi bae. Jan. Dan persiapannya ya gini lho nggih UT-UT iki. Gobis. Lah ya gobis barang kuwi. Lah ning kutha iki UT-UT jenenge, lak ning desa heci. Terus reno-reno tete lah daerah ngono iki sembarang pokoke. Koe. UT-UT. Kalau ada mau tuku naik lo. Nah, wes ngono lho iki dadi vlog hari ini saya Adri Gila Depo kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. YouTube ya, YouTube.